Halo, kepiye kok? Nggih. Ora apa nih? Wireless Mas, wireless Mas. Kok delok to? Wow, mati kok. Matane merem. Jajal cek. Jik. Ah. Irul sekolah kowe ben TK urung sapa wae. Walah, kowe iki biasa umbelen aku melu gayaan bunga kowe umbelen urung sapa apa kok. Irul kuwi. Saiki. Ono padha dituntun kok biyen kok saiki saya umbelen kok. Sapa? Irul. Oh, ayo. Alah. Ngendine? Kalau. Nek beli dadi. Karo aku ra dadi. Kok ya napa to kenek wae. Ya tak pindah apa kowe Irul? Ya ayo. Pindah delok FIFA, apa FIFA apa? Nganu, Argentina. Ora sang FIFA. Ono apa? Okana. Apa kuwi? Ora ngerti aku. Ora ngerti. Ora ngerti. Ya, Juk Endang. Bengi acarane iki merti dusun saka siji. Saka nggon sampean to. Saka weke kowe. Nek weke iku saka siji nek kene saka lor. Nggih. Nanti to? Ayo manyo sesuk kowe bayar kok. Yo. Iya. Kowe ngurusi saya e. Muan-muan ngecat ngetrit wae. Ya Allah. Peteng ora? Ora wong kaya tablir matane. Biasane nggon sing peteng-peteng ya R ya. Kayak gini, kero. Piye? Lek kacamata kero mripate. Ndak ketara lek kero. Heeh. Inggih ngatakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sendalu saya warga dusun Soko. Siji. Ora ono sijine ngono. Oh, nek saka siji padha tanggaku. Inggih dalu menika kula sakatang saking sekari Mbak Indonesia kalian katang-katang Pramukadi marak sowan derek ngregengaken wontenipun adicara wekdal dalu menika. Tungake Mas Go. Ayo tungake muga warga Soko paringono bagas waras. Selamat paringono panjang umur. Amin. Lenggurek rezeki pari gampang. Amin. Aku nang kene dredeg e. Napa? Wah, cetak swarga. Ha kok iso?
Alah kae kalau ngibadah nang swarga. Ngibadah wis salat durung? Sapa? Mau wis salat durung? Aku yakin wingi sore iki salat. Heeh. Dadi imame ini makmum dulu kabeh. Apa iso? Aku meni sami ngalehne kebedak ngono bener aku mah kabeh ngono kabeh. Ora sami ngaleh. Heeh, aku nih Sami Allah ngene ya. Nek mau wis salat durung? Oh alah aku yakin wis. Wis. Nek ora salatke. Ndasmu iki salatke. Arep sapa dhisik? Arep sapa dhisik? Kae, salatke kae. Wedok ora tatanan kowe iki. Ngilingi gelo. Gelo. Ora ragat ning mbah swarga. Kowe ragat 15 gitu ciyu. Lah. Padoyan kok kae. Wah, dokoh kae. Joko. Masya Allah. Oh alah, mah ngene-ngene iki. Iyu. Apa kuwi? Ayo sak botole simbah turu ketok kondalan ngene kae. Kondalan. Ayo. Kondalan. Karep kene. Heeh. Kene sing nyok inbox aku ya nek ngerti kita le takon kok lanang apa wedok lanang. Sing ndi sing sok inbox? Lah mbuh kok nek inbox kan. Kowe nang ngibak edang apa kowe iki? Gragas kowe iki. Wong edang iki ketine di padasan kok diimbok. Merem apa mripate kowe iki? Ana linggise. Heeh. Jebul ngerti ora sik inbox Sapa? Dimas. Oh oke, dengaran tekan kiri iki Dimas iki nopo? Yo siap. Jesuke. Ya amit-amit soal ini bintang apa kene mubung mau? Bina muda, amit-amit 1000 sekariban derek mriki ngenger. Muga-muga bintang muda paring lancar. Amin. Sekariban yo ket biyen wis nane ngedek rewangi biyen ngedeke yo mentik-mentik rewangi urun 2,5. Oh dadi kancamene gayenge raja mak yo. Yo. Basiran ditoto. Wala apa kaya ngelmu iku ayo koyo widodari urip koyo kesawari urip koyo kesawari sing adem ayem udut-udut. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. wajib main lanang wadon ilmu wajib main lanang wadon ilmu ojo liren durung sabodomu ojo liren durung rusak
bengi iki dimuliakan sekon sos sistem sapa iki Mas? NH. Apa NH iki? Oh NH, muga-muga sos sistem paling ana bekas waras selamat lancar dayanipun. Wah, enting. Iki ana Mbah Kaum, Gus. Ajak lagu apa Mbah Kaum? Wah, Mbah Kaum aja sak karepmu iki. Kepiye to iki ya lah. Mau tak dumi rokok mau Mbah Kaum ngewi rokok dung-dung. Aku oleh semono kowe wisan. Alah, wong njaluk lagu Sidro kok 4.000. Apa? Kae penyanyi budur mau kok 4.000 Sopo? itu kuyah kok. Diparkir kok, Gus. Parkir 4.000 ke parkir 5.000 to mbok 1.000. Oh alah. Koncone trimo iki lho. Gun, bojomu ndi? Alah kok nyawer anane. Saiki kok Ayo kok lagune apa iki? sayangan jare. Oh, sayang. Kok ngene lho, ngene wisan. Ya rene. Yo, sayang yo. Dados. Aku ra ngemes ning atiku mires curi rasane opo wis ana kentine monggo aku isi sayang tresnoku ora bakal tuku kuaci gambar beruang dipangan nang pinggir jurang kene sing ngancani berjuang tibakno wong liya sing mbok sayang.
bakal ilang tresnaku ora bakal ilang. Sik, alhamdulillah. Muga disusun soko paring ana lancar tahun dapat tahun Duh. ngarep iso dadi lancar meneh. Amin. Duh, kowe siap-siap kowe. Napa to? Bojomu sih. Engko Alah. nang mburi ketemu aku. Heeh. Rembugan jadwal kowe siap-siap kowe. Ayo kol diesel tumpaki lombok awake kesel mah ming tombok. Nira apa sekali bersatu ra mikir bayaran kau kok. Alah, bayaran ki apa to? Tenan ora? Nggonmu tak pek aku ya. Ora apa-apa, alah. Yakin aku minggu lah sepene sekali banget biyen mentik-mentik aku tekan gede ae menika melu aku. Alah. Yo, Apa meneh iki? harus banget. Maju ke depan. Kok maju ke depan? Yo, nyamping satu langkah. Gerak. Nah, kowe rono. Apik kowe antemin dia. Aku jeblos aku. Ya Elvandi ronce kembang. Kambange mobiar kanginan. Ya Ewandi ronce kembang. Wong ini bukan gemilang. Ojo siro mekamingo. Itu tahu pengira. Ya Ewandi ronce kembang. Wong ini bukan gemilang. Ojo siro mekamingo. Itu tahu Kita pemuda yang dusun Soko. Mainan Soko kok. Yo. Ngumbang be. Kita pemuda Indonesia kita takkan wajib kita mari bekerja bersama-sama tunjukkan agama Islam yang termulia dengan sungguh kami mencari ilmunya bisa-bisa belajarnya Derajatnya Yo. Kasunyatan tak turuti yo. Ayo Mas, kasunyatan. Go, Yo, bagi WA aku go. piye? Kok sopir travel, Piye? sak bis moro rene. Waduh, Tenan iki. wah medase iki. Juragan buah sak Magelang iki. Ah, Kita galan. Setunggal lagu kasunyatan spesial buat dulur Soko Ngargo Soko. iki wong Soko iki.
wah iki saka maju. Raga kang kajira tresna gandrung paras ya Esok sarapan lawe bakwan, sore ganti mendoan. Wis sayang tenanan, jebul mung kanggo pelampiasan. Ora kemampu lelakon iki aku wis nyoba nanging apa tak lakoni napa kasunyatane tresna kowe sumpah wong liya kaburan aku
Diculi sih. Tak rasa-rasai mah kaya arep biyen meneh iki lho. Angger tiap pentas mesti ana sing takon. Ki Han, tombor Han. Iya di tombo to. Tompa-tompo. Mesti 22 Agustus. Agustus ampun bos. Ana sing dadi ora? Sing dadi gedhi. Gotong kabutan. Tuntun wae, Pak. Kemah ning kono sik kuwi. Saya. Iso munggah. Ayo Dik. Ayo manut kok. Mumpung komplit. Iya.
Kadung kaya ngene saiki piye karepe malam mirage istri mau pahit tipe urine malam nyelake amang mamujiku muga-muga ra ana beda sakure gonku lunga ora kondo-kondo kadung kaya ngene saiki piye karepe malam manis pambukane kok pahit di pamburine malam nanyar lagi ning sisih kidul tanah Jawa dununge ana segara kang nyata gedhe obate kula ora kadang sabar ora ana jawa kang nyata wani sedono Surya Dewa Raono Tandike Antara Sungkunan Ugo yang semake Rangger Dewa Bisa nyaksiake Roro Kidul Kanjeng Ratu ing kraton segara kidul Roro Kidul Kanjeng ing kraton segara Sopo kuat lakoni yen nyawa sing tak tresnani jejeran sesandingan kimu tau ora karuan
kota marangku wingi trati janji ati bisa larani ati kebangetan sliramu kok tega ninggalake aku wali janji sliramu ojo nganti lali saprene aku isih tresno ning ati aku tetep kota marangku wingi trati janji ati bisa larani ati kebangetan sliramu kok tega ninggalake aku wali janji sliramu ojo nganti lali saprene aku isih tresno ning ati aku tetep gelo
Wis, tuh rampung.